Jangan nang ndi? Jrunu lae. Jangan nang ndi? Nek ditakoni lak tola-tole. Anu apa? Ambe arek-arek. Nang ndi? Anu Apa? demo, Blek. Lah apa kon iku melok demo-demo kaya wong genahe. Sampeyan gak ero iku nggarai soge demo iku. Padane nyumet lele nae ning toyol soge. Kate mingkat omahku, Blek, makane aku melok demo iki. Wis aja macem-macem kok nek gak ngerti apa-apa, wis aja melok demo-demoan. Nek ana apa-apa makmu iku kok jerit-jerit, sapa sing nulungi makmu? Lho, wong kula sampun pamit teten mak mung didungakno mak kok padang dalane jembar kubure. Lho, lak jange matek to. Lho, ajenge demo. Lah iya kok dungane elek to. Bali to. Dungane makmu elek to. Dungane mak niku apik, Blek. Kula budal sik. Wis hati-hati aja atik melok kon kok kebom. Kon kena granat kon kok ya. Aja melok-melok. Mboten. Menjara. Monggo, Blek. Ya wis hati-hati do. Kon kaken model kon makmu jerit-jerit sak kampung metu kon do. Arek iku yo opo gak kuwatir ambek makne blas. Assalamualaikum, Bu Ustadzah. Waalaikumsalam. Arepe nang ndi awakmu? Nggih. Kula kate melok arek-arek. Walah, melok nang ndi? Melok niku lho demo. Walah, melok dino. Hati-hati yo tak dongakno, kan apa-apa, paringi sehat, paringi selamat. Amin. Sik zikir sing akeh, selawat sing akeh. Amin. Cek dilindungi karo Gusti Allah. Amin. Ya. Esok budal hati-hati. Amin. Nggih. Nggih, matur suwun lho. Nggih. Kayak emak sampean mari ndongakno kula wau. Matur suwun Bu Ustadzah. Nggih, monggo hati-hati nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Adik demo gak ngerti apa-apa melok demo. Kayak ngerti-ngerti yo ae. Prani soplek kayak ngono melok demo. Lanjut ke YouTube Cak Suro.